As. Aduh. Orang ngomong sih. As. Hati-hati loh, hati-hati loh, hati-hati dong. Maksudnya dasar dong. Dong. Yo. Wis tenanan to, Dok. Lho ya ora omong Mas iku pesen aku lho. Pesen lho. Yo, delon-delon awake gede dhuwur. Dasarnya gotot 3 mati mecotot lho. Rasaku rapo enak to, Dok. Enak rasaku rapo enak to, Dok. Rasa pas tapi rasa rapo enaknya apa, Dok? Se, aku asik. Weh. Aku asik tuh deh. Yes. Nah, lagi lah langsung benak takon no. Tenang lagi. Wah. Jarang rusak. Pada karo jarangnya Denny sing nembulur jalan. Ada kan? No. Kendangnya kita kendangnya. Ya. Orang terima bul saja esek mendelki kendang lu bul bocah gitu nang joget orang terima bul. Nang padak no kali padha karo darah kampung keri lho mesti mandi tenan iki. Loh, wis tandang dung. Ya. Oh, rata tendro padane tande. As.
Sing pundi, Mak? Dot. Semangat. Dipirsani kawula sak donya, Dot. Sing kembali dia pirsani, ya. Ya, mari tak telepon. Yo. Ndra, acamu beda karo rapate abang, Ndra. Kok sik abang Gatot? Ayo ke belakang, Bu.
Ale-alean abang kulit Pondok kembang mentrok nang wit dan sawung Jamu Lah tak kesene sinden meniki. Nah, udah jayu. Ayu temenan kulite kuning rasa ali senangnya sepisan Rehana Mareko api temenan iya, cukup susu. Apa ini ngendai? Sing tahu tidak nggak tahu mah. Orang. Ngelamar taman kan yo. Maki dorong. Aduh. Dibase benar, dibase. Kayak hidrong lho. Loh, kaya. Pada karo Indra ta, pada karo Indra. Ini rapi tahan. Siapa nak? Bro, mana contoh bro? Mana contoh bro?
Nesu. Kosek tuh yang ngomong karo kendangnya tuh ngomong karo kendangnya. Ini saya telepon aja mak ganggu. Ada kendangnya yang kena sesok gendera kendangnya. Nah, ini sejarah bicara lagi. Sama-sama. Terus tuh. Ya, goyang ya. Nah, umpama dicopot masker kayak ngobrol aku nek iso bayangnya aku tuh. Masuk KSP. Aku Rehana, isinya sekolah Sakjane aku mantep-mantep pementahan. Manut Mas Ibu lah ya, mandek-mandek ya. Ora oleh. Anak YouTuber. Enggak oleh. Aduh. Arep ngendi, Dik? Aduh, kudu entut. Nyapa tak. Kowe karo wong tuwa sia-sia piye. Hei. Ngawur. Masalah kabeh wis, kok pesen karo aku, ya. Bunda iki mung pokoke gelem nyedek rono muter mesti. Bosek Mas Darwi diabadikan lewat HP yang satunya. Monggo, lanjut.
sik joget. Ngapa to? Hei, ngono kuwi ya ngomong-ngomong kan tau lu. Joget soalnya mak kok. Wah, ibu tuan rumah lho tadi dak. Nah, iki loh. Ayo, semua tuhnya ayu ya. Padha-padha gantenge, padha-padha baguse. Tetep piyaten ya padha, daging ya padha, blung ya padha. Ora kaya Gatot Indra. Magutra Nanggala pamer jaya kali jayang. Ayo maju. Perang tanding dina iki. Wah. Ayo aja nganti ora semangat. Ora apa-apa. Aduh yo. As. Ora ta. Dra. Mbok sing padha karo kancane tetep. Perang iki padha karo kosane. Lho, baso wayang wong niki sing dipancalke tiba. Kuwi kualik. Lho sing diwaras wae ngambung iki, kae sing di kae ada urusane karo noplek aku ora wani jaga tenang ya. Aduh. Aku lek timbang lek sing sitoke aku kendel sitoke sing tenang. Wah, timbangane aku jotos. Maju ya. Ayangmu yang di sana yang selalu di hatiku. Ya, iki lho. Lagi mesti naik coba boleh. Ya. Nah, semangat dah. Iki perang lagi. Ya. Ya, Allah. Was. Jurus apa kuwi, Dok? Ular kobra. Kowe ya iso dadi jurus. Wis Gatot kobra iki. Jurus Gatot. Was. Lah. Lah. Wah, iki sajake karo wedi. Jurus apa, Dok? Lho, iso enek jurus kombonge pitik bareng iki. Maju yang ketok batumu tok ya. Maju. Iki kanggo tenanan iki. Sabar, Mbah Jenggot Nabi, sabar nggih. Yo. Yes. Tenang ya. Senyummu adalah semangatku. Was. Ketok jurus tenang. Ya. Lah. Lagi tenang kok lagi. Iya, iya. Wes mulai mancal. Lah. Dan kurang ajar sini karena sewaktu teman itu. Sabar Mbah. Sebenarnya kebalik bocah Manohara ya. Dah. Usah dah. Loh. Kurang ajar karo tatat. Ora.
Lagi udah bilang yang lu. Ayo. Delokan iki lho, lek pengen roh. Setya tuhu li ayu kaya ngene iki lho. Sapa ora kenal Mas Gatot, Mas Indra? Tungetan Mas Gatot. Tungkulon Mas Gatot. Tungkidul Mas Gatot. Tungkulor Mas Gatot, wong kelang bojo Mas Gatot gitu. Ya, itu karo Indra iki bocah jujur lho, kata-kata. Yo, kelas yo. Duduk aku kelingan. Iya. Tepuk tangan. Sorak-sorak. Seneng ora kaya kita tenang. Indra tenang. Tenang aku nyawang dagelan ini. Udah karo 511 ini. Wah, loh. 5 ini nomor sepur, 11 nomor kiri. Kiri tabrak sepur. Iya. Sik. Bro, tak tepian lho, bro. Wajah ngesruh, bro. Lek jaranane Mbah Tomongnya sing diantem kembang iki. Dadi. Lah, iki lho. Masih kaya ngene iki. Lah. Masih ndene ora apa-apa itu, Mas. Lho ya ora apa-apa ditampa panane. Mbah Gambo iki kanthi sungi lho tenang. Mbah Gambo iki kanthi sungi tenanan weh, megane tenan. Nggih. Lah, saling tot. Ki bola dhewe tot. Nah. Bersama Gambo Kondang si buta dari Gua Hantu anak. Tunggal guru, ojo ganggu. Tunggal jemet. Hei. Oh iya. Ya, aku lah Mas. Nah, dra kancaku garene le. Garene. Astagfirullahaladzim. Amin Allahumma amin. Ini. Ora oleh. Nah, wayang urusan wayang dalang karo dalang sepenting dodo. Nah, kebiang lah iki lho sik diparingi lho. Ditambani tenang. Kasap. Lah sik ke parano tot. Matur nembah nuwun. Nah. Tot dicelok tot. Juga sih. Nah. Jibril Mikael. Ayo, kembang. Iki opo to? Tot. Anake pantrenge. Ora paham lho. Kan dia ngali. Setan mabuk Indro. Kita doakan setan Indro sing manggene Gatot kerasan muga-muga ora ngalih-alih. Amin. Nah. Lah piye to wis suwer mek tanganmu ngene-ngene. Aku demen aku penonton demen. Yo. Ya. Yo. Nah. Usah. Yo. Ayo. Ya. Setan diangkat setan. As. Ayo. Ya Badra. Tatak setan. Nah. Masane Deni kancane keliyang seneng. Yo.
sopir tegone. Lah. Ora apa-apa. Tepuk tangan sing rame Gatot ora apa-apa. Gatot ora apa-apa. Hebat. Nan. Nah. Ora apa-apa to, Nat. Ora apa-apa to. Setan iki ora apa-apa ya. Terus Setan iki ora apa-apa. ora apa-apa. Ya delon enteng setan Gatot tenan deh. Ya. Ya. Ilmune ya bolane. Bolane Indra ning kene pirang-pirang bolane Indra. Bola ora ketemu. Wis jare nang kondang iki. Ya. Se tak takone deloke. Bolane Mas Indra sing ganteng tepuk tangan. Oh, akeh tenan. Termasuk sing go payung nang mburi ayang kuwi ya tepuk tangan dalam hati ya. Nah, bolane Gatot ndi? Kok ora akeh tetep. Tet. Bola mau go telu lho. Kowe tepuk tangan engko mangku tak gendak. Bolane Mas Indra sing ganteng tepuk tangan sing rame. Hebat, bolane Mas Indra padha wong kampanye le. Gatot dia. Ora usah nesu. Ora nesu lho. Kowe jajak ati kok budake to pamen to. Ayo wis. Ya. Oh, iya kok mati. Nah, udah aku. Ayo. Ora lendro. Enak to setan arep dipegoni. Ora iku ora enak iki kan. Ampun tenan. Yes, tapi ya serem tenan Lia. Tenan Mbak Lia iki serem tau bener sik. Nah. Lho bener sik kan. Nah, sik bro. Gatot. Rene. Besok. Nah. Ya tak? Saya rame tenan pokoke lek dilagi. Bojo sapa Siarno. Aku ya bojomu ora kenal. Luar biasa iki.